ngenangin mangidit milir arum-arum lumerang Banjaran Sari angin mangidit milir arum-arum lumerang Banjaran Sari
tangi sira sang parameng kawi leting tiastuh kita tenyo anandang wirangi babu boyoto rageng ingsun remek-rempu rasaning kalbu duh dewa bataraning jagat welas mring dasih kang nandang kingken dalah bapa bendara kula Gus Ndara Arjuna wah kepareng rawuh wonten ing Padukuhan Karangkabulutan Klambi Sireng dereng kewala paring dawuh dhateng para abdi nanging Ndara Arjuna ketingal anggenipun sungkawa anawung bendu kados dene telenging penggalih kemendungan pindhanipun prabawaning surya ingkang katawengan hima utawi lampahing bulan ingkang kaling-kalingan mendung Ndara kula aturi ngratut sungkawaning penggalih kula aturi ngipataken sedaya ingkang anjalari petenging manah dipun gigah kaprawiranipun supados tumuli lejar penggalihipun Ndara saengga ing mangke tumuli paring dawuh dhateng ingkang abdi kagungan kersa menapa Ndara rawuh wonten ing Padukuhan Karangkabulutan Klambi Sireng linang cana Jatiwalela mukseng driya mukseng driya sasat kahanan pinari purna miyang teduhang layung guwayanira katon surem Kakang Semar kula Gus aja dadi atimu marmane aku tumeka ana ing Padukuhan Karangkabulutan Klambi Sireng ing semu kaya ndadekke bingung rasaning ati Kakang Semar lan anak-anakmu aja kurang pangapuramu Kakang aku keli dening rasa pangrasa inggo aku kaya dene tetel kasatriyanku
Aku susah tak ketok-ketokke. Mboten dados menapa, Gus. Badya titah menika candranipun jalma limpat seperapat tamat. Nanging kula kalian panjenengan menika jalma limrah utawi menungso limrah. Menungso limrah menika teksih kedunungan raos seneng kala mangsanipun rasa susah. Kala mangsane ketemu rasa marem, ketemu apa kala mangsane ketemu kahanan ingkang gawe kagol ing ati. Menika sampun sandangan pendak dinten dalunipun. Jer kula kalian panjenengan tumitah wonten ing Madyapada menika wontenipun nggih namung ngaten menika. Menawi dipun bombong dening panguwasaning Gusti seruwa-seruwi sarwa remen mangke mboten kitang namung sak gebyaring tadhit tentu manggihi perkara utawi perkawis ingkang dadosaken susahing manah. Kala mangsanipun dipun uja mawi kasukan-sukan ingkang tanpa winates, kabahagiaan ingkang tanpa winates, inggih mangke tentu badhe merangguli utawi kepanggih perkawis ingkang damel gelaning manah. Menika namung gilir gumanti mekaten kawontenanipun, Gus. Kakang Semar Badranaya iya. Nanging ora kaya sak gedhakan iki, Kakang. Aku ngupadi menderani Koko Prabu Bathara Kresna nganti kaya cupet rasaning pamikir boyo ngendi papan ingkang kudu tak jujuk supaya bisa manggihke papan lenggahé Koko Prabu Bathara Kresna. Gus, satriya Trahwita Radya, satriya Traingawirya kados panjenengan, kados ingkang Raka Sinuwun Darawati. Menika kala mangsanipun nindakaken ayahan utawi nindakaken kewajiban. Menika saged awit saking dawuh timbalaning Jawata Minulya. Nanging ugi saged nindakaken perkawis kesaenan awit saking prentuling manah piyambak. Ndara Arjuna tentunipun nggih mekaten wekdal-wekdal ingkang sampun kala mangsanipun paduka dadosaken bingunging para kadang. Ndara Arjuna dipun kabaraken murca saking kasatriyan. Garwa boten wonten ingkang dipun pamiti, putra boten wonten ingkang dipun jak reraosan. Para abdi mekaten ugi boten wonten ingkang nampi dawuh. Ndara Arjuna lajeng lolos saking kasatriyan. Lah ndadosaken bingung para garwa, para putra, sentana minggahipun para pepunden jejangkeping kadang Pandhawa. Sami kemawon kaliyan ingkang Raka Sinuwun Darawati awit kathah satriya nanging boten kados panjenenganipun Ndara Arjuna kaliyan Sinuwun Darawati. Jer sampun dados keparinging Hyang Widiwasa, sampun dados keparinging para pepunden, tetungguling para Jawata. Jagat menika menawi boten tentrem, Bathara Wisnu kedah tumurun. Adat ingkang sampun perbawaning Wisnu tentu amakarti damel tentrem rahayuning jagat. Duk rikala gayeng-gayengipun pecah perang Giryantara, peperangan antawisipun Dasamuka sakwadya balane kaliyan Prabu Bathara Rama. Menika Bathara Wisnu nggih tumurun. Saksampunipun dumugi wontening tedhak turun Barata, perbawaning Wisnu inggih amakarti ngajengaken miyosipun ingkang Raka Sinuwun Darawati kaliyan miyosipun Ndara Arjuna. Bathara Wisnu tumurun. Awit Bathara Wisnu ingkang sekawit cumandhak wonten jagatipun Prabu Bathara Rama lajeng kondur hangayangan nanging perbawaning rasanipun teksih kendel wontening jagatipun Sinuwun Prabu Bathara Rama. Lah sakunduripun Bathara Wisnu wonten ing kayangan
Nguntara Segara nalika panjenenganipun ing neraka badhe miyos, panjenengan badhe miyos, Bathara Wisnu tumuruning Bathara Wisnu binelah dadi loro, dadi Kresna lan Arjuna. Lah mila rening binelah panitisipun dados kalih menika lajeng amakarti mila menawi kala mangsanipun mindra saking kasatriyan inggih gampilipun namung nuruti keplasing cipta rasa budi karsa, boten perlu dipun kuwatosaken linggaripun ing neraka Sinun Prabu Ndarawati temtu nedeng ngadepi perkawis ingkang wigati. Mulat mara Sang Arjuna esmu kamanungsanira mulat ring tingkaing mungsuh niran padha kadang iya Kakang Semar sawetara kaya tinarbuka rasaning ati yen mengkono prayogane kepiye sampun ngantos namung lajeng kendel ing neraka dipun upadi ya ora perlu ngoyo-oyo nanging ya ora disepelekke awit menawi ing neraka menika kedangun nilar negari Ndarawati ora ana sing ngayomi. Semanten ugi para kadang Pandhawa nek kesuwen pisah kaliyan ing neraka Sinuwun Ndarawati inggih goreh rungeh raosing manahipun para kadang Pandhawa mboten jenjem. Lah mila sinambi paribasanipun jirak pindha mungging wana. Jirak pindha mungging wana kepiye? Wah, gawe wangsalan iki bapak iki. Jirak pindha mungging wana. Ndara Arjuna kedah kersa menggalih bab linggaripun ing neraka menika nggih pancen kedah dipun upadi. Mila kula matur jirak pindha mungging wana wirekta ingkang murani. Tegese kepiye Kakang Semar? Karepe piye iki jirak pindha mungging wana wirekta ingkang murani. Jirak pindha mungging wana, jirak sing teng alas niku disebut anggur. Wirna napa jirak pindha mungging wana? Niku jenenge woh ingkang namine kesambi. Nah, wirekta ingkang murani, we niku banyu abang. Niku rekta niku abang. Wirekta niku banyu abang. Ingkang murani sing marake mabuk niku anggur. Mula jirak pindha mungging wana wirekta ingkang murani niku sinambi kalaning anggur. Sinambi kalaning anggur monggo tindak kula dherekaken. Ngiras-ngirus lelana brata teki-teki syukur menawi saged nggayuh geyonganing kayun dene upaminipun boten mugi saged pinanggih kaliyan ingkang neraka. Mila prayogi dipun gugah kaprawiranipun sampun ngantos lajeng semu kaya dene kelangan rasa, kelangan greget mindak boten prayogi ngilang-ilangke panjenengan menika dados satriya tedhak turun giri sarangan. Mulat mara Sang Arjuna esmu kamanungsanira mulat ring tingkaing mungsuniran padha kadang
anakmu anak tanono waneh maka dinarapo salya Bisma sliya sira sang duwe janggeh guru Kakang Semar kula ayo mbajutke lagu swawi kula dherekke Gus. Mulat mara sang Arjuna esmu kamanungsanira ing manungsa ngambah alas wewengkonku kowe kudu dadi panganku swarga ginawe ayu kowe wan nyegat lakuku padha karo jeleh urip Kakang Sumbar dawing Jawata ana menungsa liwat kene kudu tak tadah kala mangsa nututa rimah-rimah kulit dagingmu mara maju wekti bantangan ora urung jengkelang kuandamu. Wah! Ora apa-apa. Oh.
Aduh, wah. Oh. Suami kula derekke, Gus. Iya, Kakang. Dibatutke tindake. Raden Arjuna wis nglajengaken anggenipun tindak siniget gantiya ingkang kocapa kang kinarya sambeting carita lah punika warnanira ingkang wonten lengkeng Gunung Jamurdipa papan cumandha ing Kunjarawaja ingkang kinarya ngunjara nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna. Kocapon kala semanten prabawaning Bathara Wisnu mijil saking jagatipun nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna tanpantara lenggah catur netra antawisipun Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang nulya denadhep dening nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna ana keparing karsa arsa imbal pangandika priyagung kekalih wau. Rasaning tias kayungyun ngayomi lukitaning kalbu
gambir wana kelawan ninging ati Buwana langgeng Kresna pun wonten pangandika ngadhawuh Pukulun iwa nganti ndadekke gitaning ati jeneng kita nyumurupi lamun ta ulun lolos saka telenging angganira ulun mijil saka ing angganira ulun ninggih mengku kersa ing kados pundi Pukulur nilar raga kula kabeh iku supaya cetha kahananing Kresna rikalengan iki ana perkara ingkang wigati ingkang kudu diadepi mubah musi ing swasana triloka ingkang yektine dumunung ana panguwasane Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Guru kala mangsane Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Guru sinajanta tetungguling triloka ewa semono Kanjeng Rama Pukulun kala mangsane isih kudu kalepetan tumindak lan penggalian ingkang kaya satataning jalma lumrah kula nuninggih gampangane ngene wektu kalenggan iki Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Guru kaya dene mrungkat penggalihe kelingan lelakon nalika semana dukane Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Guru marang ulun paribasan kala mangsane bisa lerem ana telenging penggali Rama Pukulun nanging kala mangsane mrungkat yen to mrungkat lan Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Guru kengetan marang lelakon kuwi banjur semune kaya dene tuwuh dukane marang ulun kula nuninggih Pukulun yen to nibake upata utawa kaya dene Kanjeng Rama Pukulun ndawahke duka ingkang kesempyok kepitung titah ingkang kapan jalman prabawaning Wisnu kaya ingkang kok lakoni utawa kok rasake wektu dina iki rening Rama Pukulun enget marang lelakon nalika semana banjur tukul dukaning penggali Rama Pukulun tumuju marang Bathara Wisnu. Nah, kaya sliramu ingkang kedunungan Bathara Wisnu uga kesempyok keluputane Bathara Wisnu dikatutke dosa lupute Wisnu. Nanging ora perlu waskuwatir. Kresna senajan kudu ngadepi perkara apa wae. Bab iki kudu kok petik saripatining lelakon muga-muga ndadekke kukuh sentosa jiwa ragamu narendra ingkang mengkone dadi botoing para Pandhawa ingkang kudune nindakake perkara ingkang wigati lan perkara ingkang suci pancen kudu kukuh sentosa adeg-adege persasat ngungkuli kukuwe wewujudaning tugu waja paribasane dadi aja nganti perkara kuwi ingkang tok rasake mung susahing ati awit sekolah lakon ingkang kudu diadepi nanging bareng-bareng disusuwun ana ngersane Sang Hyang Mahawidi kukuh sentosaning uripmu muga-muga ing mengko lamun kita wis netepi kewajiban suci mbotohi para kadang Pandhawa dumadine perang suci Bratayuda Jaya binangun bisa kanthi pratitis
Awit ya ing kono bakal bisa nuduhke jroning Bratayuda wong ingkang suci tumindake bakal ngunduh lelabuhan ingkang becik lan woh ingkang becik. Nanging sapa ingkang tumindak ala uga bakal ngunduh perkara ingkang ora prayoga. Aku percaya satriya-satriya Trahwita Radya kaya ingkang ditindakke dening para kadang Pandhawa. Pandhawa iku wiwit sprana sprene ngetokke satriya ingkang semanggem anyanggemi bekti marang panguwasaning Gusti ora kendhat panembahe yen to lumaku teteken budi rahayu ingkang kanggo landhesan tumindake iman sejati kang mangkono iku mau tibakan lenuntun ana jatining sampurna. Jer manungsa ingkang percaya marang panguwasaning Bathara ya mung kudu masrahke uripe ana ngersaning Gusti lan yen wis gelem lan saguh dadi pendhereke Gusti ya kudu wani nandhang prihatin nandhang lara lapa. Merga gegayuhan luhur ingkang digayuh iku ora mung kamulyaning jagat nanging purnane nindakke jiarah ana ngercapada besuke bakal mbacutke tumuju ana ing jatining mulya. Jatining mulya iku dumunung ana ngarsane Gusti Ingkang Maha Suci. Mula wektu dina iki rene ana lelakon kang kaya mengkene kudu diadepi. Wanter dawuh timbalan ulun kita kudu nderek ulun ngadep ana ing kayangan Wondarandir Buwana. Kula nggih kula menawi kepareng paduka mekaten kula namung nderek mung wae senjata cakra tak pundhut. Wektu dina iki rilakno senjata cakra dumunung ana ing asta ulun. Monggo pukulun menawi ngersakaken senjata cakra. Tatkala narepa Kresna tan tulus sanyakra Hari Resiwara Hari Resiwara Jahnawi Suta sakwise senjata cakra tak pundhut wektu dina iki bakal tak puja supaya dadi kaya wujud jeneng sira. Kula sumanggaaken wonten ngarsa Maduka pukulun. Senjata cakra kowe mbiyen dumunung ana ing tanganku, saiki dumunung ana ing tangane titah ingkang wenang dadi papan lenggahku. Biyen sesebutanmu Cakra Baskara, saiki sesebutanmu Cakra Sudarsana. Tak jaluk gawemu, kowe kudu bisa dadi dalan ingkang nuwuhke beninging swasana. Tak puja dadi wujude Nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna. Kowe tetep ana ing papan kene ana jroning Kunjarawaja.
lamun tono perkara apa wae kudu kok adepi ora kena kowe tinggal gelanggang colong playu kula nu ninggi sendika ngestakaken dawuh ayo Kresna nderek ulun monggo kula nderekaken ulun Gambaraning nata Ndwarawati ing kedadosan saking perbawaning cakra tetep cumandha wonten saklebeting gedhong waja dene Prabu Kresna ingkang sejati kadhawuhan nderekaken tindakipun Bathara Wisnu minggah wonten ing kayangan Kundaran Dirbuwana ora kaya lakuning utusanipun Sang Pandya Bathari Durga Ditya Brajanala lumebet wonten ing gedhong waja sigra tantoha Bathara Kresna den saut nulya den tadah kala mangsa sami saknalika Kresna kelakon tak suwargake ana wadukku dadi atur nursane pukulun Sang Hyang Bathari Durga pukulun bareng kula munjuk atur Kresna sampun kula tadah kala mangsa wah dalah Mairana sumubang Hyang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kinedungan ning kung lir wuwusing pini panca pepetoking ayam
wono marak manguwuh bremara ngarabosa kusuma parasyanarum bagya sak prapta kita putulun Wisnu lan titah kenakyan Kresna kula nuni nggih pukulun pangabekti kula kunjuk sandhap ing pepodo paduka eyang pukulun ulun tarima ora liwat lumuntur ngastu tulun kita tampa kula nuni nggih dahat kapundi pangabekti kula kunjuk pukulun Kresna ya ulun tampa ora liwat lumuntur ngastuti tampanana inggih sangeting pamundi kula pukulun ari kalenggan iki jeneng kita ngadhep ing pangayunan ulun Wisnu pancen ulun sedya kita kudu ngadhep ana ing ayunan ulun awit ingkang ndadekke kuwatir rasaning panggalih ulun lamun ta sudarmamu ya putulun Bathara Guru ora mendha rasaning ati banjur tega mentala merjaya marang putulun Kresna arak padha karo sudarmamu Bathara Guru bakal ngrusak ngengrengan utawa pola ingkang wis gumathok inggih dumadining perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun dadi lantaran bisa ngerteni endi ingkang tumindak bener ingkang tumindak luput kaya apa kang wis dingendikake dening panguwasaning Gusti mula duk rikala kabeh para penderek nyuwun prisa apa sebabe antarane alang-alang karo antarane tanduran pari urip manunggal ewa semono wite alang-alang ora kena disingkirke tumrape wong tani ana wit pari ingkang keslomoran wujuding kejawan yen wong tani sak lumrahe tandur ingkang kaworan kejawan kuwi mesti dibedol diguwang kula nuwun nggih nanging dawuh Gusti ora kepareng wis karben perkara kuwi kanggo tepa tuladha karben pari bareng urip karo wit alang-alang paribasane kowe karo aku ora wenang ngadili kowe karo aku ora wenang ngrusak perkara mung ingkang ndadekke perkara kang cetha lamun ta wis tumeka titi wanci tibaning wanci panen lah mengko ingkang ngeneni rak wis bisa milih endi ingkang pari endi ingkang kejawan dadi perkara kuwi kanggo mulang muruk marang atimu supaya kowe tansah tresna marang pepadaning urip awit tumrap kasampurnaning dumadi dudu kowe ingkang wenang adili ingkang wenang adili muhung ana astane panguwasaning Gusti ingkang gelar gulung swasana kula nuwun nggih tumindake sudarmamu putulun Bathara Guru lamun ta diuja ora prayoga kedadiane nanging rehning Bathara Guru wis kebacut ngeratoni triloka kowe dadi anak turun Bathara Guru kudu ingkang nrima arasaning ati kala mangsane lamun ta bapakmu kleru kowe ya kudu ingkang jembar dadamu ngadepi kamurkane wong atuwa nanging yen to kahanan wis lerem duk rikala regeng gumarenggeng bawa rasa antarane bapa karo putra kowe senajan bocah aja lali caos pemut marang pepunden supaya tansah awas lan eling merga wong kuwi saya tuwa kudu awas loro ning atunggil
Awit ya iku ingkang bakal bisa kanggo nenuntun tumeka ana ing alam jati sampurna minulya bareng ngadhep ana ngersane Gusti ingkang gelar gulung swasana. Kula nuni nggih Pukulun. Kresna wayah Prabu. Wonten pandika ngadhawuh Pukulun. Mula ulun nimbali marang jeneng kita. Ndadekna sumurupmu. Sejatine ana kanugrahan ingkang kudu tumurun ana ing Ngercapada ya wenang sinebut wahyu. Wahyu iku mau makartine ora wektu dina iki nanging isih sesuk-sesuk. Dene kudu tumurun wektu dina iki awit kepetung dina ingkang becik. Tumibaning mangsa kala ingkang becik. Tumibaning wahyu kudu jeneng kita ingkang murba masisa. Besok yen ta wis tumeka titiwanci ana ingkang wenang kedurungan perbawaning wahyu kuwi meneh. Nanging kita ora perlu getuni merga tumraping jeneng kita Kresna ingkang wis kedurungan Bathara Wisnu. Kita iku wis ora mbutuhke wahyu, kita ora mbutuhke ndaru. Awit kita wis kedunungan perbawaning Bathara Wisnu, wis ora mbutuhke paribasan gaman landhep lan ora perlu ora mbutuhke perbawaning wahyu. Dene wektu dina iki kudu wahyu jeneng kita ingkang nampani merga kita mung wenang murba masisa. Besuke ingkang kedunungan dudu sliramu. Kula nuni nggih kula namung nderek keparengipun Yuwang Pukulun Sang Hyang Padawenang. Lajeng wahyu menika menapa naminipun? Wahyu ingkang bakal tumurun iku wujud iber-iberan arane peksi antat wulan. Perbawaning peksi antat wulan ya wahyu antat wulan. Besok lamun ta wis tumeka titiwanci ana ingkang wenang kedunungan perbawaning wahyu kuwi. Durung bakal ulun wedharke titilaksana iku. Nanging besuke muga jagat nekseni. Sapa ingkang kedunungan wahyu antat wulan yen priya bakal dadi senopati linuwih, yen putri bakal wenang nurunke sejarahing ratu. Ya dewa ya nonton wong aperang, ya nonton wong aperang tiasa rasaran manglayangi ngakasa tumulinggal kita tampani Kresna prabawaning wahyu peksi antat wulan lan Bathara Wisnu prayoga tumuli manjing manuk monong jagate Bathara Kresna meneh. Kula nuni nggih sedika ngestokaken dawuh Pukulun. Tumuruna Kresna kula nuni nggih sedika ngestokaken dawuh. Matur sembah sewu nuwun Pukulun. Raden Arjuna
sumengko minggarga sengkan-sengkananut bambing kapereng geger menggerarga gugur sumengko anggene urung upadi ingkang raka rakaya ingkang bertek-bertek saking katebian. Oh Dimas Janaka aku njaluk tulung Dimas Arjuna. Prabu nembe kemawon tindak pundi dawa dedongengane mengko aku sing saguh ndongeng marang kowe ning aku tulungono Dimas Arjuna kersanipun kados pundi pun Kakang doyak-oyak gajah mangsa bodho gajah kae mati saka tanganmu ora ya saka tanganmu lenggah prayogi gajah badhe kula sirnakaken koko Prabu. Ayo, apa kowe srayane Bathara Kresna methuke marang aku ora tedheng aling-aling. Kowe arep nyikara Koko Prabu Kresna ora urung jengkelang kuandam wah tiban gading bengkah diadamu. Gajahipun digdaya ora bisa ngalahke gajah kuwi mau Yayi. Nyuwun pangapunten pun saged Koko Prabu. Ayo Kresna Janaka tiban gading bengkah diadamu. Ayo mlayu bae. Dimas Garukaca, opo Kakang Prabu? Kowe arep mbelani wa Prabu Mandura ora tedheng aling-aling. Nggih, merganing patimu tugel gulu.
kananing Ngercapada rumangsaku saya kaya dene ora kena ora bisa dikendhaleni kahanane. Peksian Tatwulan medya tak panjingke ning jeroning kalpika supaya aja nganti kesonjombaya. Lan ingsun kudu daya-daya ngrampungke perkara iki. Bara aku nguntal Kresna sekawit ki nang weteng kaya lega ning kok suwe-suwe rasane kaya ngono. Aduh mati aku. Wah tak rasake kok suwe-suwe kok ting celekit ning kok saya perih kaya wong nguntal cubung wutuh. Wah, rasane kok ora karu-karuan. Waduh, iki dayane ngopo iki? Lah kok kaya ngene. Kocapo Ditya Brajanala ingkang nguntal malang angganipun nata Dwarawati ingkang kedadosan saking perbawaning senjata cakra. Sinareng sampun dumugi wonten telenging waduk. Senjata cakra tanggap sasmita yen to menika tumindak ingkang awon. Mila sigra tantoha wangsul dhateng wujud kang jati. Dadi wujuding senjata cakra jebol waduke Ditya Brajanala gladran sami saknalika. Waduh. Kok kaya ngene rasane. Wah. Waduh. Wah, rasane kaya ngene iki. Pukulun Betari Durga kados pundi. Ana wong ingkang tumindak ora bener. Nanging rening kae mau nyebut Betari Durga tegese anak apa momongane Betari Durga ya skarben bali ning mukir pidikan dandang manguri senjata cakra aja dikangelan kowe tak kongkon gajah ingkang ngoyak-oyak wong loro kae enggal petukna kowe ora namani kowe ora perlu nglarani kabeh ingkang katon kae mung wong-wong kae ungkulana perbawaning senjata cakra supaya padha miris rasaning ati. Raden Arjuna tinata Dwarawati Membawarni ingkang wis kepikut dening perbawaning gajah. Kocapa nalika semanten lampahi senjata cakra ngungkuli dhateng wewujudan menika wau. Satemah sami kenging perbawaning senjata cakra temah kebadaran. Nata Dwarawati wangsul dhateng wujudipun sejati inggih menika Pendhita Durna. Duwi pangga tanpantara sigra gebadaran Raden Arya Setyaki tuwin Resi Anoman
paman. Gagar wigar tanpa karana. Oh, aku njaluk ngapura ya, Nger. Sawetara malah gawe geger para kadang Pandhawa. Inggih mun dados menapa aku sing ora trima. Oh, Setyaki. Wis. Ampun. Wis ora usah. Wis aku wis nglenggono keluputanku Setyaki, aku njaluk ngapura karo kowe. Lek mung engko aku mau lak ya wis tutuk wis ora usah kok baleni selak subuh. Kowe ora tak sikara janji kowe tumuli bali ana ning negara Ngastina. Iya aku tak bali. Ora sah krak-krikake ngedeg-degi wae kowe iki. Wis yo, Nger. Aku tak bali ana ing Sukalima. Ndherekaken kaluhuran tindakipun Paman Durna. Setyaki. Apa? Mampir yo. Ora wurung kowe dhewe ngantuk ngampirke wong. Ayo, kowe njodo bubuk-bubuk. Wis kono arep bali. Ya. Anoman. Pulau Penemban. Mampir nggonku yo. Tak gorengke telo. Binjang sanes wekdal. Ya. Ya muga-muga kabeh do ayem tentrem ya, Ger. Aku kuntur ning Sukalima ndherekaken kaluhuran. Arjuna, Dimas Tyaki lan Senggana nun wonten paring adhawuh Koko Prabu. Inggih kados pundi Koko Prabu? Nun wonten pangendika sinuwun. Kahanan wis paripurna. Ora perlu kowe nguwatirke perkara iki. Dimas Arjuna dhisik ana laku supaya tentrem penggalihe Kengraka Yayi Prabu Puntadewa sak kadang. Matura yen to aku wis bakal cecaketan meneh karo para kadang Pandhawa. Kula ninggi sendika ngestakaken dawuh. Menapa Koko Prabu mboten babar pisan kula dherekaken kundur nyaketi para kadang Pandhawa. Isih ana pakaryan iki kudu tak rampungke. Mula Dimas Arjuna Setyaki karo Kakang Anoman dhisik ana laku njujuk ana ning negara Ngamarta. Aku tak ngerampungke pakaryan kuwi dhisik. Kula nuninggi Koko Prabu. Purna gatining carita jenang Selawader kali sesonderan ngapuranta yen wonten lepat kawula Gatotkaca karo Stija lerena nggonmu Bandayuda Stika.
Sing dienggo perkara apa? Wa Prabu Klaturin dangu piyambak menawi kula ngaturaken rumaos pekewet boten kedugi raos sing manah kula. Aduh, Rama Prabu ingkang putra nyadong pangaksama. Apa keluputanmu? Saksamunipun kula mireng pawarta menawi Kanjeng Rama kados dene ical saking Pandulu kathah ingkang sami mestani menawi Kanjeng Rama menika kados dene jinumpana ing angin cinandhi ing awiyat. Tegesipun Kanjeng Rama sampun seda angemasi Danu Perlaya. Mila saking niat kula negari Ndarawati kula dadosaken setunggal kaliyan Traju Trisna. Nanging kasunyatanipun panjenengan dalem teksih Waluya jati, jati temahan Waluya. Panjenengan dalem teksih sugeng. Mila kepareng kula nyadong pangaksama, mbok bilih kapenggalih lepat menapa ing nedya kula tindakaken. Sejatine kemajon ing dadi solah utawa pakartimu. Nanging kowe tak ngapura, sesuk aja kok baleni, ora sumengko kaya ngono kuwi. Pun Rama iku lamun to jengkar saka praja, mesti ana ayahan utawa ana pakaryan ingkang wigati. Mula kowe aja banjur duwe penemu ingkang kaya mengkono. Kula nuwun inggih. Ayo enggal bali ning Traju Trisna, Gatotkaca bali ana ing negara Ngamarta. Istika, istika ngestoaken dawuh. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Kresna kakangku apa? Arep tindak endi? Bareng aku krungu Kresna kakangku isih Waluya jati jati mulya. Kresna kakangku isih lorna. Pariku duaku daya-daya methuke Kresna kakangku. Yayi, lamun to jeneng para nedya mireng dedunginganipun Kakang mengko bareng para kadang liyane pun Kakang nedya ndongeng sakwetara. Nanging wektu dina iki dalu wis padakno. Mbok menawa pendereke Paman Pendhita Durna apa ya pendereke Putra Mustija ingkang isih katon kumliwer ana ing sakiwontening papan kene enggal singkirna supaya tentrem rahayu kahanane negara Ngendraprasta. Kresna kakangku ya tak estokke dawuhmu. Wadyabala ingkang nedya gawe rusak kaya sambat kaniaya, ora nedya tak pateni, ora nedya tak untapke nyawamu, mung nedya tak singkirke sifat barat bali ndang kamu. Werkudara katon tugal bulumu Werkudara. Aduh mati aku. Wah.
sukertaning jagat sumingkir saka talatah Ngendara Prasta. Lega rasaning atiku Kresna kakangku wis katon teguh timbul. Mbar paji kakangku Kresna kakangku Baladewa kakangku. Lerem prayoga jroning ceburi aku sumusul para kadang-kadangku werda kabeh.